Nah. Welcome back to my channel New Delta. Ojo lali. Like, share, komen dan subscribe. Panggah oke. Okay. Ayo. Eh Pak Pur. Sing asli wong gendeng walane kono lho wong. Eh di kok wah. Muni. Beh jare apa nyanyi wong edan. Wong edan. Iki jaluk koyo lagu kuwi kok. Sabar to Pak No wong koyo ngono to dibenakne iki lho. Soale lek tak kon nyanyi lagu duet iki wedi aku. Ngono. Wedi. Wedine kerno apa? Pas intro nek kan mesti apalane sing lagu kadang sing beda jajal nyanyi ana sing arepe. Rapi dia. Duwe koyo menyesuaikan. Iya lah. Enek kuwi lho Pak. Mosok. Heh, jajal jajal. Jadi mau tabuh dhewe mau nyanyi ni dhewe. Yo yo tak segaki dhewe Pak. Wis. Bayar sekno. Bayar. Yo yo. Pak Yudi ngampil artone mau bayar iki. Kok Pak gak ngampil to iki sangon ora to jane iki. Ya urung. Obat dalan sing nang duwe omah iki no. Ngampil lek piye. Iki piye sampun nopo dereng. Luar biasa. Dan lagi ini matur sembah nuwun curah jati luar biasa penontonnya anteng-anteng kabeh madhep rene ra nek sing madhep rono. Ki joget yo oleh lah Bu. Joget yo oleh iki. Nggih. Joget yang angsal. Tapi yo sangon. Madhep rono iki delok bakul dolanan kae to. Hmm. Lek Ren kerdusnya tak ketokne nawane diisi. Awakmu medun mubeng rono ora apa-apa lho Dile. Wat. Ren kok ngono to kaya wong ngemis kok. Dikon aku kon ngemis. Lah hasratnya seperti itu kok. Hasratnya mau menunjukkan itu. Cito ora. Bakat-bakat ngemis lah. Ngono. Wah. Wis yo nyawer to, Bun. Yo nyawer gene kelas e. Eh, wingkono dijikone malah jikok tambahin. Ngono. Manya. Kabulil politik. Manya. Ilmu biyen no. Wis ora apal. Pak Ji. Mangku perle sampun iki gantos nopo malih? Request e nopo? Dalem. Cuma enggak kan. Nggih. Jenengan mboten pengen mangku. Mboten. Mangku putune niku lho maksude. Nggih. Nah. Nggih. Pak Haji kalian Bu Haji mugi-mugi tansah penaringan seger waras. Seger waras. Amin. Lah anak kowe Ren, kowe ya seger Ren. Oh seger aku wis Pak No. Warase urung patah. Lah ngono ndak nyadari langsung. Oh iya, aku ndak ngakwel ku mane penenteng. Aja kaya adekmu ki ra tau waras-waras. Oh no gendeng ngelokne aku. Eh sapa to sing gendeng? Eh api iki so otok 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 otok. Lah, iki jenenge apa? Lato-lato. Nyapa kok diarani lato-lato? Lato-lato yo. Ya iki lah karo to ditutukno. Lato-lato lato-lato. Ditempone jadine lato-lato. Lato-lato. Napa lato-lato mesti duwe danganan? Heeh, lah diweki cangkemmu mesti kesamplo kok. Ya kuwi. Terus nyapa kok lato-lato bentuke bunder? Eh, lek digawe kotak. Darani black ada kerupuk. Oke. Lah, wis gowonen le. Le, wis mangan. Ben to pur ben belajar banyol. Piye iki? Iki langgam ora apa-apa. Mas, lek nyekel kamera sing fokus ya, kok gak fokus geblek kebru kancane ning isor lho. Engko kleru kipas mbok cekel. Tanggu iki, Pak. Lagu ciptaku karo ngono. Hati-hati mas, jangan kono mas, kau nyemplung kali loh. Yo, curah jati kembali bergoyang, DJ Nuril. Wakon musik. Dalam uripku iki dudu urusanmu dalam uripe kabeh manungsa penting dite Allah pitara kula aja sering gawe gelo perga urip butuh kanca deket e kawale
kuwi bebas. Wong edan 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 kuwi bebas. Wes kene kuwi lho dadi wong edan kelas bebas ae tanggung kelas. Pantes jadi ya. Pantes. Klop mana ya lah. Dingin doh. Masa lah. Tadi lagi kerja kan lagi mak. Selamat terong sobo pasar.